Wan wis Orawa ya bakal saguh ngleboni wujuding Giri Swayembara iki. He Jambewangli, apa kowe ora ngerti kaprawiranan kadigdayaning Begawan Wisrawa? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi totoane. Nyawa kula badhe kula udhakaken kinarya netepi jejibahan kula. Weh ladalah. Kowe dikandhani malah mancasi bocah Jentara Danaraja. Inggih banget anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja ora meketing Waradaya miwahana arah daging kayiwanan. Kejaba kang saka kuwi nggir Danapati sumurupa. Sudarma kaya pun bapa mono duweni kewajiban tumrap putra cacah ana 3. Sudarma kaya pun bapa, wong tuwa kaya pun bapa Wisrawa iki duweni kewajiban marang anak cacah 3 sepisan. Ya kuwi asung tetenger tumrap anak ingkang wis linairake ana ing jagat raya. Ewadene kewajibaning Sudarma ingkang angka 2 ya kuwi paring saking ilmu utawa kawruh kanthi srana putra kasuwitakake mring pawiyatan utawa marang dwija ingkang mumpuni. Lah dungkap ingkang angka 3 Sudarma duweni kewajiban dhawuhake marang putra ingkang wis ngancik dewasa. Kalamun kewajiban telung perkara iki wis katindakake dening Sudarma, tegese wis pundhat, wis gugur kewajibaning Sudarma marang anak. Mula Danapati gandeng jeneng sira ndak wawas wis ngenyam kamukten Anyakarawati ambau denda dadi nalindra mapan ana ing negara Lokapala. Nanging jernyatane nganti tekan ripalungguhan iki jeneng sira Danapati durung nambut silaning akrami, tegese durung ana. Mula dina sakmengko pun bapa kepengin ngerampungake kewajibaning Sudarma marang putra kanthi cara kanthi srana mala kramakake jeneng sira klawan sawijining wanudya. Kepiye Danapati? Kira-kira apa wis ana wanita ingkang sembada manjing sajroning nala? Lho nggih Rama Panembahan. Bares kures blaka suta blak kutang terus terang. Yektosipun ingkang putra ripalenggahan sakmangke nedeng gandrung kepaung kalian Atma Jendra Ngalengka. Putranipun putri Prabu Sumali Raja mboten sanes ingkang awewangi Dewi Sukesi. Rama Panembahan. Pandhita Akarya wangsit pindha gombang ngajaping tawang susah ngangin ngendi nggone bekasane langit Jaladri isine bumbung wong wang miwang gigiring bunglu prasasat lumaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu satemah padang tetrawangan arasaning pun bapa. Danapati pun bapa banget ngunjukake rasa syukur mring purbaning Gusti
awit wis ana wanodya ingkang kuwawa manjing sajroning kalbumu. Nanging Rama Panembahan, ing dinten sakmangke wonten negari Ngalengka nedheng ngawontenaken wujudipun Giri Swayembara. Sinten kemawon saged anjatu krami Dewi Sukeksi, kalamun saged setunggal nandingi kridanipun Sang Jambu Mangli. Angka kalih saged medharaken ilmu utawi kawruh sastra jendra hayuning rat pangruwating diyu. Menawi babakan syarat ingkang angka setunggal kinen aduta sing balung kula ting kulit lumawan tanding Sang Jambu Mangli, kula kinten ingkang putra saged angrampungi karya. Nanging Panembahan, babakan syarat ingkang angka kalih ingkang kedah amedhar ilmu utawi kawruh sastra jendra hayuning rat pangruwating Panembahan, Danapati, aja mupu sing dadi rasamu kulup. Dina sakmengko pun bapa bakal lumarap mring praja Ngalengka. Pun bapa dhewe ingkang bakal ngleboni wujuding Giri Swayembara. Pun bapa saguh nandingi kridane si Jambu Mangli lan bapa uga saguh medharake kawruh sastra jendra. Sumpahipun bapa, sumpahe bapakmu ora nedya bali mring negara Lokapala kene kalamun durung bisa amboyongi Dewi Sukeksi marang negara Lokapala minangka dadi garwa prameswarimu. Padha ngaturaken agenging panuwun Rama Panembahan, ewa semanten agenging katresnan paduka dumateng ingkang putra kula pun Danapati. Aja pegat anggonmu ndedonga marang purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Lambarana tekating tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga apa wae kang dadi panggantamu sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu Basuki ingkang kaesti gagah ingkang jinangkah Danapati. Semareka den prayitna sumurire
eko ambalik titiani kantayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar bilang ana lintang Bima Sekti mbegek ugek sadulita hemel-hemel lae Panembahan kula ngertos paduka sumengka ing panindak badhe tumuju wonten negari Ngalengka Kyai Semar panjenengan ingsun bakal ngleboni wujuding Giri Swayembara kinarya amboyongi Dewi Sukeksi marang negara Lokapala Kyai. Inggih Panembahan ning sampeyan niku wong tuwa lho ampun nganti nonyol-nonyol sing dadi tumindake awit sejatine anak sampeyan niku boten kepengin gawe bot repote wong tuwa nanging ala lamun kadulu Kyai krana ya mung panjenengan ingsun ingkang ngukir jiwa ragane Sidana Pati dadi wis sak trepe yen to aku iki nglabuhi marang anak. Inggih Panembahan. Dadi sakniki ingkang putra sampun lila menawi sampeyan sing nglamar teng negara Ngalengka. Wis Kyai. Nggih, nek pancen ngaten nggih monggo ki mawon. Ning kula badhe titip weling nggih. Kula badhe titip weling. Enten dolanan bocah cara kuna riyin sing sakniki pun boten do krungu. Inggih niku lelagon Dayoe teka. Dayoe teka gelarna klasa, klasane bedah, tambalen jadah. Jagon sing kados mekaten niku upami disurasa niku jero lho Panembahan. Surasane kepriye Kyai Semar? Ngaten. Lelagon dolanan kala wau niku jejere ajeng nemoni Dayoh. Ning bareng weruh jadah ambu kali karo Dayoe. Sing dipikir mung jadah mambu. Lah bareng ana asu jadahe lali sing dipikir mung asune. Niku tegese wong sing blendra-blendre kaya banyu sing tumumpang ana ing godhong sente. Mboten duwe adeg-adeg sing jejeg milik gendong lali. Kakang Semar bakal tak eling-eling kabeh apa sing dadi tak dawuh pangandikamu Kyai Semar. Nggih. Sampeyan dadi dutane anak. Ajeng ngrabeke anak sampeyan. Kula ngetutne sampeyan niku minangka dadi dutane ratu lho. Dadi tindak sak pecak, tembung sak kecap, sampeyan kudu sing ati-ati Panembahan. Kyai Semar Kyai. Muga-muga barengi sintrang samirana sak budalku tumuju mring Ngalengka nganti sak baliku mapan ana ing Lokapala. Tansah jinangkung lawan purbaning zat ingkang muruwing zat Kyai Semar. Sintrang samirana pete ware lan wikan guru ing
kraton Ngalengka Dewi Sukeksi ingkang dadya kukubane. Para raja satriya samya gumregah gagah jumangkah aning blabar waja kenteng kawat. Kuciwane para raja Narpati miwang Bupati datan ana ingkang kuwagang hanandingi kadigdayane Sang Jambu Mangli wauta kocap tanggap Prabu Semaliraja. Jambu Mangli Pramara reh mangusumya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hemalatgung arisang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyo samara mayanto Yayi kadangipun Kakang Yayi Jambu Mangli sarehno atimu semelehno rasamu ambarengi bedhug tengange wis mawu-ewu cacahe raja Narpati miwang satriya satriyaning praja ingkang padha ngleboni giri swayembara perang ing negara Ngalengka kene wis akeh korban-korban ing negara Ngalengka iki cilike lara gedene tumekaning pati ya merga saka Yayi Jambu Mangli ingkang ngadani giri swayembara perang wengi apa ya iki engko kelakon apa iki engko ya kelakon ponakanmu wedok ya anakku dhewe Nini Sukeksi sajeke urip ora bakal entuk jodoh jaragan lumahing bawana kurepe ngakasa ora ana kang bisa nandingi kadigdayane Yayi Jambu Mangli aja to ngungkuli madani kasektenmu wae ora ana lah yen perkara iki kedlarung-dlarung apa ya kelakon ponakan wadon si Sukeksi bakal dadi prawan tuwek Jambu Mangli wala dalah Koko Prabu Sumaliraja wawangsaning para pinisepuh sabdaning para sarjana ingkang sujaning budi nate paring pangandikan siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat pangkat lima donya punika wonten pangwasanipun Gusti ingkang akarya jagat menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala jodhonipun Nini Sukesi tartamtu niki mengke enggal badhe dumugi wonten ing negari Ngalengka mriki duh Koko Prabu perkawis kasekten miwah kadigdayan kula tartamtu kemawon wonten saweneh jalma ingkang saged ngasoraken kekiyatanipun kula ingkang rayipun Jambu Mangli jalaran wonten tetembungan sak dhuwure langit dayaning tiyang punika maksih wonten ingkang hangungkuli pramila saking menika duh Koko Prabu kula aturi paduka Koko Prabu Sumaliraja pitados dhateng atur kula pitados dhateng aturipun ingkang rayi kula pun Jambu Mangli duh Prabu Sinokarto mrepar tamtu antuning utama titi rana bener sinola ya
tetep dadi pangubanging wadya tentreming ati tentu kena dinulado ong Waduh Panembahan. Monggo Panembahan. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan rimang lir lena tanpa kehanin yen tantulusa yen atam tulusa mengko sang Dyahutama Kakang Panembahan Begawan wis rawa saking pertapan Deder Penyu sak rawuh paduka wonten negari Ngalengka mriki kula pun Sumaliraja ngaturaken pambage panakrami kunjuk Kakang Panembahan wis rawa. Iya Yayi Prabu Sumaliraja Raharja prapaning pun Kakang ing Deder Penyu niskala ora ana alangan sawiji apa inggih kejawi saking menika kendhih kemrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu daya-daya kepengin wuninga wonten wigatos ingkang pundi dene paduka sumengko pangawak Bajra Sigra kang mawa gita-gita kang amengku gati prapta paduka wonten ing negari Ngalengka mriki Kakang Panembahan Yayi prapanipun Kakang iki mung minangka dadi talang ature putraku ing negara Lokapala ya kuwi anak Prabu Danapati ingkang wosing sedyaning galih nering cipta dina sak mengko tekaku ana negara Ngalengka kene bakal ngebun-ngebun ngesuk ngudan-ngudan sore nedya nglamar atmajamu putri Nini Dewi Sukeksi kanggo garwa Prameswari tumraping anak Prabu Pangapunten kula pun Jambu Mangli ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo ora dimajeng anggen kula lenggah Koko Prabu babar pisan kula mboten badhe nilar ing reh tata krama kang sarta yudha negara eneng apa Jambu Mangli sipating Nalindra menika kedah berbudi bawa leksana lire berbudi tansah geganjar kula wisuda bawa leksana tegese anetepi pangandika paduka ingkang sampun paring palilah dhateng Jambu Mangli sinten kemawon ora nyawang raja miyang para narepati mandhapipun satriya satriyaning praja senadyan ta wong pidak pedaraan loro saudon telu sak uruban saged mala krama ponakan kula pun Nini Sukeksi menawi saged nglangkai bangkene Jambu Mangli
ingkang angka kalih kedah saged medharaken wujudipun Sastra Jendra hayuning ngerat pangruwating diyu. Pramila saking menika duh Koko Prabu wis dicukupi tekan semene sayembarane Jambu Mangli. Mboten saged Koko Prabu, mboten saged diret ngasoraken kaprawiranipun Jambu Mangli yen to kepingin mupu putri saking negari Ngalengka. Kae iki sawangen sing nglamar kuwi Kakang Panembahan Begawan Wisrawa, pandhita ingkang linuwih. Kudune kowe bisa milah kang sarta milih Jambu Mangli. Mboten, wis Yayi Prabu wis. Saiki Yayi Prabu ora perlu kuwatir yen to pancen si Jambu Mangli tetep ngugemi wujuding giri swayembara perang iki. Begawan Wisrawa ya bakal saguh ngleboni wujuding giri swayembara iki. Jambu Mangli, apa kowe ora ngerti kaprawiranan kadigdayaning Begawan Wisrawa? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi totoane. Nyawa kula badhe kula udhakaken kinarya netepi jejibahan kula. Ladalah kowe dikandhane malah mancasi. Wis Yayi wis. Ayo Jambu Mangli, enggal munggah blabar kawat janget cinencang. Tak turuti apa wae sing dadi kepinginanmu. Sumangga Panembahan. Mati tenan kowe Jambu Mangli. Mati tenan kowe Jambu Mangli. Wah. Hey! Hitung katung kadareng hamomor hing cara-carane wong idu ora bakal tak dilat maneh. Begawan Wisrawa, lugune gedhe pangemanku tumrap jeneng sira Raden Jambu Mangli. Ora susah ngeman karo aku. Kabeh wis dadi prasetyaku. Kabeh wis dadi patembayaku. Dina sak mengko katresnanku bakal tak totohi pati. Lho, usik. Kok katresnanmu bakal ndok totohi pati? Tegese piye Jambu Mangli? Ngene Begawan Wisrawa. Bares kures bloko suto blakotang terus terang lugune anggonku ngenekake wujuding giri swayembara iki mergo gedene rasa tresnaku kelawan Nini Sukeksi. Jujur wae asline ponakanku arep tak pek bojo dhewe. Lah iki perkarane. Suwe-suwe kok ngawur kuwi Jambu Mangli. Ngawur piye? Aku lanang kono wedok. Ya to iya. Niatku iki durung ana sing ngerti kejaba mung kowe Wisrawa. Mergo delo maneh kowe bakal mati dadi pakan gagak batangmu. Ayo. Ketoken kabeh aji jaya kawijayanmu. Aku ingkang bakal nguntapake nyawamu ing neraka jahanam.
jiwa manding Pandito akaryo wangsit Pindho kembang acap ing tawang Susuh angin ngendi nggone Anjarah kang puspitorum kasiliring samirana mri or gadung ngas gandanyo maweh rarasaning driya Yayi Prabu Sumali sing gedhe ngapuramu kepeksa ripalungguhan iki kadangmu enom jambu mangli ndak sirnakake mboten dados menapa Kakang Panembahan lakar sedaya kala wau ingkang dipun pikajengaken dening Yayi Jambu Mangli pramila sampun satrepipun menawi lelampahanipun kedah kados mekaten Kakang Panembahan iya sak rampunge wis Arawa wis kelakon hanyirnakake Jambu Mangli banjur bebono apa makula pun Nini Sukeksi anggenipun adreng lan kenceng kepingin mangertosi wedharanipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu Sukesi wa Panembahan wis Arawa maragake kanthi manjing ana ing sanggar pamelengan arep bisa wening anggone bakal ambabar ilmu suci iki mengko Sukeksi sumangga wa Panembahan anyarengi lintang ingkang aliyan daya-daya kula kepengin ninggal anyecep wedharanipun kawruh Sastra Jendra Hayuning Rat Pangruwating Diyu saking jengandika wa Panembahan Oh
gajah duh Mas Mirah Indrajit pantunungipun Rek memes ngembang bagung ong nyengkir gading renggojo aja jarweng ranu duh wong ayu singa tirta mangsa janma boyo sapa kang anyu aja panemban sakmenika wa panemban sampun kula papanaken wonten ing sanggar pamujan sumangga kula aturi ambabar Aji Sastra Jendra wa panemban Nini Dewi Sukeksi sayektine tumanjane Aji Sastra Jendra mono kudu pratitis ora kena waton karep lan kepingin awit apa ilmu iki ilmu kang suci lan werit yen nganti kalah cipta sisip sembire luput katuranggane dudu dalan pangorwatan ingkang teka nanging malah bisa ambabar wisa ingkang anggegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak marang jagat mula kang mangkono Nini timbangan ingkang kongsi adil saringen ingkang kanthi lembut no apa umurmu kang maksih muda iki durung karuan yen kuat nampa boboting kawruh kasunyatan lamun datan linambaran sucining panembah lan meneping Pancandriya panemban gandeng kula sampun mangertos bilih Sastra Jendra menika kedah katantukaken kanthi pratitis mila kula sampun samapta kanthi sesuci diri lan ngipataken hawa nafsu supados boten kegubel dening pepenginan Nini Sukesi iya mara gage tatanen rasamu weningna pikirmu menepno panca indriyamu dina iki bakal tak wiwiti amedhar ilmu Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu Katang ngawruhi kang tekane tanpa sangkan Sakit celak tangan berani Saraswati Sayekti Handayani Lekaresa Hong ilahing hastu nama sidan bisa mursid lamun saliring dumadi kababar dan Sastra Jendra Pangruwating Diyu obor pepadang swasana pepeteng lamun wis nyarirani padang mahanani pakarti rahayu sirna sarining handak angkara murka wedharing Sastra Jendra Hayuningrat upama samudra kinarya mangsi akasa iki minangka drancang sayekti durung pojo-pojo yen to bisa rampung panulise satuhu dan kena kinaya ngapa agung luhur sarta jembaring teba sipating sabda suci kang awewarah kasunyatan jatining sangkan paraning dumadi muhung bisa tinampa titah kang wis piliji kang sarta kabiji ing jagat Purwa Madyawasana sang Begawan Wisrawa wis medhar Sastra Jendra Hayuningrat jroning alam suksma sang Dewi Meleng jatining Yuwana anampi wisi ing sang Wikudebya amung sayekti Aji Sastra Jendra dudu basa wantah ingkang dumeling ing karna nanging wisi ing Bathara Luhung ingkang kedah tinampi sarana weninging cipta kang sarta lereming panca indriya
ing mangke wiwaraning suksma sang dewi dereng tinarbuka ing mangke wiwarane Dewi Sukeksi dereng tinarbuka dereng menep krana uripe Sukeksi masih kegubel kridaning hawa nafsu mila senadyan aji-aji wis tumanduk parandene datan rumasuk nadyan wis winarah nanging dereng pernah malasumu ing swasana sumundhul ing antariksa dayane aji sastra ing gegana katyarsa swara gluduk lir pinusus gelap ngampar samudra kocak ginebur gunung sastra jendra mahanani banjir lahar dupi tanggap tekaning siku denda nalika samono goragapan sang Begawan Wisrawa graita lamun tanduk salah cipta kemahan kandhek ngenira pewarah aji sastra jendra mandhek sabdane sang Wiku Depya mangan sur laguning angin gugur agrane ngarega guru gurnita kagiri-giri aduh panemben padang teterawangan raos sing manah kula dupi paduka kepareng ambuka dhateng korining kamulyan kula mboten langkung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami panemben iya ora liwat tiba sepadha-padha ripalungguhan iki gandeng wis gamblang anggonku Amedar Sastra Jendra mara gage ripalungguhan iki tata-tata jeneng sira Nini Sukeksi tak anti tak boyong mring Lokapala kinarya jatuh kramane anakku ya kuwi Sidanapati. Aduh panemban paduka sesembahan kula donya prapting delahan nyuwun pangapunten menawi kula nedya kajatu krama kaliyan Kang putra pun Danapati kula mboten purun panemban lho dasarmu apa Sukeksi tekaku mupu sayembara becik wis tak wujuti wis sak trepe lamun ripalungguhan iki jumbuh kelawan perjanjen jeneng sira tak kanthi mapan ana negara Lokapala kinarya jatuh kramane putraku Danapati nyuwun pangapunten kula sampun sumpah Sukeksi sampun sumpah kula sampun patemboyo mboten ningali endhek dhuwuring derajat pangkat sugih miskining bondo donya senadyan saudon saurupan ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kwawiyambabar sastra jendra hayuning rap badhe kula suwitani panemban Sukeksi ing ngarep aku rak wis kandha sowanku iki dadi wakile anakku Danapati kula mboten nampa wakilan inggih priyayi ingkang kuwawi Amedar Sastra Jendra menika ingkang menang njawil sarta ngregem dumateng badan kula mila rik palenggahan sakmangke kawula pasrah jiwa raga dumateng paduka panemban inggih namung paduka panemban Wisrawa ingkang menang hangraosaken kanikmataning badan kula Dewi Sukaya ngapa surake jagat lamun to pakartine Wisrawa nuruti apa sing dadi hawa nafsumu aku mengko bakal matur sarta paring katerangan apa marang wong Lokapala mligine anakku Danapati yen ngibarate wong ngemut gula krasa legi diunta sak lodhonge pisan ing kene ana tetembungan
milik gendong lali bareng ngrasake enak lan kepenak njur lali karo janjine. Kula mboten ngertos babagan menika. Nanging Sukeksi namung ngugemi sumpah sarta jati diri kula. Ewadene menawi paduka mboten kersa ngrabi dhateng kula. Prayogi kula pejah kemawon panembahan. Lir sapokdo tumiling hanguladi puspita medemindah kang wareni puspita medemindah kang wareni midering taman galak ulat kaditatit abarung kang pamulu alus manis mawegung wauta ucap ewoh aya ing pambudi Dewi Sukeksi ingkang ririh ruruh angarih-arih mangkono tanggap ing sasmita sang ayu sigra manembah manguswapada kalajengaken amijiki ampeyane sang resi ing wanci dalu iwang candra kaya nglingling bawana cahyane rembulan kang anyarengi purnama sidi nrabas genteng kaca nembus sanggar pamujan anyoroti badane Dewi Sukeksi satemah mencorong pasuryane Dewi Sukeksi kaya widodari darat lelewane sang ayu eseme sang kusuma kaya bledhek kang nyamber imane Resi Wisrawa liringing netra kincanging alis prasasat ngrubuhake kabrahmanane sang wiku kedadak ana dan riwis-riwis ambabar hawatis parandene saya dadi Dewi Sukeksi nggenya mamet prana memanuhara mring sang resi saya kendel tilar ing katrapsilan Dewi Sukeksi giya anyopot busanane setunggal mbaka setunggal satemah ngeglo nglegeno sang Dewi Sukeksi tanpa busana brol punang riwe kaya dineres mandeng menteleng eman yen kedhep mulat endahe sang ayu kabuncang kapandhitane mamprung kasutapane satemah ilang sipating pendhita lan putri satemah ilang sipate guru lawan murid anane amung priya lan wanita ing sepi marganing lali Begawan Wisrawa ambruk marang pepangkone sang Dewi Sukeksi candrane sang resi kaya kumbang ingkang brengeng upaya dununging sari bawane kembang ingkang masih kudhup pramila miling-miling sang kumbang ngenyong upaya marang dununging sari dupe wis permana giya kaingsep-ingsep nganti tapis satemah marem antuk jatining pemarem
panjerite Dewi Sukesi ngraksake kenikmatan donya tanpa timbang nganti sundha langit. Ora umum kowe. Sakoleng mangke bro lingkang riwe mijil hamra wayang kaget getering kalih begalan Wisrawa dupi enget Dewi Sukeksi calon garwane kang putra Prabu Danapati ayah tinotok ing alu pernajane tatan ko ngampah keder sariyane ngarsa dawa Bantala. Aduh, mati aku. Kok dadak nangis ki ngopo? Enek wong gerang gobloke. Wis angok-angok karas arep mlebu kuburan natik penyakit. Ayo rasa rangkulan madhep Semar. Arep ngalah kowe luput, kowe iki pendhita gaweanmu maca kitab suci. Gaweanmu maca weda suci, gaweanmu ngeling-ngelingke wong sing do lali. Ning patrapmu malah ora genah kaya klintoh ngono kuwi. Ayo. Wingi kae nek perawan joget kembenan wae mbok elingke saking wedimu karo dosa. Lah bareng saiki Sukesi udoe tek bingung. Aku ngerti kowe wong lanang, aku ya wong lanang. Angger weruh ngono kuwi mesti akeh pengene. Lah keng kabeh kuwi piye carane meperdrondos ya kowe ya? Ngene iki malih enek paribasan gula batu wedange jahe. Calon mantu malah mbok gaglak dhewe. Ayo muni ya kowe. Aku sing salah. Aku unek-unekno Kyai, kowe wis miwiti gawe perkara. Kowe wis gawe gelane anakmu lanang Danapati. Kowe uga gawe gelane bojomu Silokati. Uga kowe salah karo kapanditanmu. Ayo. Durung nek iki engko wiji sing mbok tandur. Wiji sing mbok tandur ana Sukeksi iki kedadeane saka nafsu. Semar ora ndisiki kersa. Semar ora ndisiki kersa, nek besok wiji sing mbok tandur kuwi dadi memala piye?
nalika samana saya manjuluk kandhutane Sang Dewi Sukeksi sinurung getering jagat wanci lek ing jabang bayi ana udan getih Srenggala sewu samya ambaung sesarengan manuk gagak miang kolik ingkang samya cecaklak jejogetan miang langse gumbala kiri mijil mengengeh rejanggitan diwasaning wanci gantining sasi miwah taun sinebat Sang Rahwana nindakake tapa brata ing Gunung Gokarna 10.000 taun suwene pramila uga sinebut Sang Dasamuka donya geger walik watu krana kamurkane Sang Rahwana ya Sang Dasamuka solahe Sang Rahwana kekitrang lamun Cinandra gumricik